aja turu terus nah. Wes, aku sana tengah. Nah, aku tengah. Iki sih, nek kok gigi ngetan kok piye nek kok. Karo nganggo nek iki kae celana. Belok rono, belok ngalor. Kiri, kiri, kiri. Kanan, kanan. Lah rene Bu. Maksudnya ki belok rono. Arahe ki wajahku sing disoto. Lah kisi-kisi wajahe. Siapa?